Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Allahumma zidna ilman wa tuqan wa salahan ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amin. Jamaah pengaosan, judulnya pengaosan apa mas niki? Temane grup nopo nih? Bali apa pengajian Bali? Pengaosan Bali Rakyat Terpadu. Ini mungkin tanglet sing ngasih nama. Artinya pripun? Monggo sakderengipun tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Contoh setunggal kemawon nikmat. Punika nikmat rizki. Niki jamaah sedanten enten mboten sing kait enjing dereng dahar belas. Tapi mboten poso lho niki. Tur umpamane dahar mergo njaluk. Enten mboten? Mboten. Lah niki termasuk nikmat saking Allah Subhanahu wa taala. Jenengan saged dahar tur mboten saking njaluk-njaluk. Artosipun Allah masih menjaga kehormatan jenengan. Oh ngesakne wong iki. Nek ngasek mangan njaluk-njaluk ngesakne. Asor. Mila niki nikmat sing terkadang kula panjenengan sami niku apa? Suping. Disyukuri. Langkung-langkung nikmat Islam, nikmat hidayah, nikmat menunaikan ketaatan. Babagan medal punika nggih punika napa? Mencari ilmu ngangsu kawruh. Ugi monggo Bapak Ibu nggih sedanten boten supe ngaturaken sholawat salam kunjuk dumateng Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jenengan santai nggih. Kula beban niki. Kula ngingeti jadwale niku lulusan Sudan, Saudi, LCMA, Libya. Ya kula. Tapi kula sing rada ngayem-ayemi ngeten, Pak. Riyen nek cilikan kula niku mbah kakung kula niku senengane nonton tinju. Tinju kan sak durunge umpamane Holyfield musuh Tyson niku main kan enten babak napa? Tambahan. Kula anggap ngeten mawon wis babak tambahan wis biasa. Malah bebane kudu lepas ngeten mawon. Nek perkarane ora masuk ya jenenge babak tambahan. Nggo isen-isen ngoten lho. Nggo isen. Nomor kaliye alhamdulillah kula sisan nggih niki mewakili ketakmiran masjid. Nah niki Pak Takmire niki Pak Parno niki. Nggih. Mengucapkan jazakumullahu khairan kepada seluruh nggih sedanten pihak-pihak ingkang nyengkuyung sedanten punika sehingga saged napa diadakan ngawontenaken nggih punika pengaosan. Langkung-langkung niki napa enten judule keluarga napa Mbah Kertowiono strip Mbah Dasih. Mugi-mugi nggih anggene napa niki selae nyengkuyung gadah ide rumah dalem punika napa salah satunipun banyak manfaatnya niki disebutaken nggih. Mas Afat sering upload tinggi rapat nggih saged. Tinggi mantu saged Mas? Oh saged Pak. Sisan. Bayar napa oleh gratis? Gratis ngebonin Pak. Gratis ngebonin. Ditentukan minimal mboten? Mboten. Paling tapi nek resik-resik nggih kudu ya melu nggih. Nah, ketika resik.
Kula bocori Pak nek sing gadhahe sing dik jaga-jaga peran-peran putrane niku lho. Wis santai mawon. Parkire ngombo. Pun enten scan mini niku lho, scan mini dijebret HP ngoten alamate pun metane metu. Nggih. Pun kula tembung sisan. Lan sing paling penting papan punika digunakaken kagem menuntut ilmu. Nek teng hadis kan Mas Tama Qaumun fi baitin min buyutillah. Tidaklah berkumpul sekelompok orang manusia jamaah punika wonten salah satu rumah saking rumah-rumah Allah atosipun masjid. Udah dene nek masjid malaikate ora nyedak nangko. Mboten. Disebutkan wonten kitab Riyadhus Shalihin ugi disebutkan wonten tafsir surat jin. Mungkin jenengan membuka nggih surat jin, golek terjemahan tafsir Ibnu Katsir. Terus jin punika malaikat-malaikat punika mendekat kepada orang-orang yang membaca Al-Qur'an. Malaikat-malaikat dan jin-jin ingkang saleh. Sampai jaran punika kuduin degar nek basa ngene kula. Niku ngerti malaikat tunduk. Karena malaikat membawa sakinah, turun ketenangan. Artosipun intine majelis niku mosok umpama diadakan di rumah ya oke mawon lho. Jadi termasuk insya Allah juga dapat fadilah hadis niku wau. Tidaklah seperti itu, melainkan akan mendapatkan sakinah, ketenangan, dan disebut-sebut namanya di langit oleh Allah di hadapan penduduk langit ini malaikat. Kemudian malaikat punika bersolawat kepada jenengan. Nek malaikat solawat dumateng jenengan atosipun memintakan ampun. Yo Mas Asep niko ya Allah mungkin mang ampuni sedanten dosanipun. Mas Arifin punika. Mas Kai, Pak Kai, Bu Kai. Padahal malaikat punika jumlahnya lebih banyak daripada jin. Manusia itu banyak, tapi jin jumlahnya lebih banyak. Itu di kitab itu ada berapa kali lipat ngoten. Jin itu banyak, tapi malaikat lebih banyak jumlahnya. Niku bersolawat kepada jenengan memintakan ampun. Bahkan disebutaken wonten hadis senese ikan-ikan di lautan, di air, di sungai, bahkan semut-semut sing wonten teng jero lubang niku bersolawat memintakan ampun dumateng penuntut ilmu dan pengajar ilmu. Rasa aduh momene kali niku lor ndongeng tok ngoten mawon pinten jumlah ikannya. Nah, ampun dihitung sing gede-gede, sing cilik niki jenengan hitung. Sing iku dihitung. Semut rasa aduh omah niki mawon dimang kelilingi enten pira semute mang cacah. Sing teng jero lemah lho nggih. Ya sing teng jaba kan ketok, sing teng jero mah lebih banyak. Artose makane apa? Mboten heran. Nek tiyang Islam punika benjing napa turune Nabi mereka akhir umat Islam umat Muhammad menika dugine wonten donya punika paling akhir ananging mengke mlebet surgane paling dhisik. Nggih mboten heran. Karena apa banyak amal-amal punika digampilaken. Istilahnya diskon besar-besaran. Intine sakderenge dipun mulai. Mugi-mugi kita berdoa semua kalau ajak ndonga mugi-mugi niki saged ndadosaken amal jariah khususipun tumrape atas Mbah Kertowiono ugi Mbah Dasih sekeluargi. Amin. Ben pahalane ketransfer ke mriku. Ajaibe nek transfer duit donya niku ditransfer kelong mboten? Kelong. Nek transfer pahala niku mboten kelong. Tenang mawon. Ampun ampunan. Aja cedhek ndongakne wong wis mati. Lah engko piye? Aku dhewe ra tau ndonga, aku dhewe wae ra tau infak kok tak kirimke donga, tak kirimke atas nama si mayit. Ampun cedhek-cedhek nggih. Jamaah rahimani wa rahmatullah. Niki asal usule kan ngisi. Judulnya apa Mas? Bebas. Nih, paling susah niku nek judul kan bebas niku bingung. Lah niki sik dhewe. Sik dhewe niki ku pembuka. Pembukanya penentu lho Pak. Aja ngasih ngelek-ngeleki tapi niku kok balik niku babak tambahan.
intine kula badhe nyampeaken piye amprei niki jamaah sejanten semangat sinau agama. Niki enten tiket masuk mboten, bayar mboten? Enten snack lho niku. Lah mungkin nek teko ndalan dicegat pripun jenengan? Tekok saya. Panitia seperti ini. Gratis, Mas. Gratis, Pak, tenang. Asal nambah niki. Asal. Mengke joke mubeng mboten? Mubeng. Pun kula tembungne, Pak. Nek jenengan paling ngisin kan. Ngono sing ngisi bebas niki. Tugas kula nyampekne ilmu babagan menuntut ilmu. Kula badhe maosaken Kitabul Ilmi bab tentang ilmu saking kitab Riyadhus Shalihin karyanipun Imam Nawawi Yahya bin Syaraf. Yahya bin Syaraf Abu Zakaria terkenalipun Imam Nawawi Sahibu Arba'in Nawawi, penulis juga kitab Arba'un Nawawi, penulis kitab Riyadhus Shalihin. Nek sing sinau fikih nggih tidak asing lagi yakni kitab Minhajut Thalibin kali kitab Al-Majmu' Syarhul Muhadzab. Nih. Wafat tahun 676. Nih, wafat 676. Niki kalau nggak salah umur beliau 49. 49 tahun sampun meninggal wafat. Dereng sempet nikah. Mergi sibuk sinau, sibuk ngajar. Qala rahimahullah ta'ala nafa'ana bi wa bi ulumihi fid dharain amin. Kitabul Ilmi bab fadlil ilmi. Nggih, biasa style gaya kitab Riyadhus Shalihin punika bab langsung tanpa basa-basi nyebut ayat. Dari bab awal sampai akhir. Nggih, nek sing beto kitab terjemahan, nek sing enten sing 2 jilid, biasanya teng jilid kalih niki. Kitabul Ilmi bab keutamaan ilmu. Nek disebataken ilmu sing dibahas teng mriki ilmu agama. Nggih, ilmu agama. Qala Allah Ta'ala wa qur rabbi zidni ilma. Wa qul dan katakan wahai Muhammad, ya berdoalah harusipun. Rabbi zidni ilma, wahai Rabbku tambahkanlah kepadaku ilmu agama. Mangcek mboten wonten perintah untuk berdoa khusus kepada Muhammad SAW kecuali untuk supaya ditambahkan ilmu. Mboten enten tambahkanlah harta, mboten enten tambahkan anak. Napa melih dongane kula jenengan tambahkan istri. Wedi Pak. Klebu langsung lah. Garwa kula nyang mboten? Mboten, Bu? Enten. Duh, iki. Kula jujur loh. Malam Jumat biasanya sinau tafsir, Pak. Kali Bu Masan ya. Sekisan tak kandhane. Lah dicegat iki. Padahal bahas beda lah pesene ngaten iki. Pak Ustaz, ampun nambah garwa lho kok iso gitu. Lo kadang lho kok iso gitu. Nah, ape tak sawari tenang, siap Bu, tenang, mboten mampu. Nah, tenang mboten mampu. Kembali ke laptop, mboten laptop, kembali ke kitab. Tambahkan ilmu. Atase Nabi mawon apa? Suruh untuk mendapatkan menambah ilmu. Berdoa. Langkung-langkung sing jenengan kula mboten nabi. Niki orang terbaik saja disuruh untuk berdoa meminta ilmu, ditambahkan ilmu. Faedah saking ayat punika ugi pentingnya berdoa sebelum menuntut ilmu. Sakniki nek ajeng dados tiyang fakih niku gampil, Pak. Secara teori gampil. Teori apa? Sinau bahasa Arab. Ayo. Mbok dibuka sing asek berbayar, sing gratis, sing via Zoom, sing teko dhewe. Gampang, Pak.
Tapi sing sinau nggih dereng karuan enten. Soale rumangsane angel bahasa Arab niku. Katabu, katabat, katabata, katabna. Niku lagi kataba. Menulis. Padahal umpami niki nek sing gelem lho nggih, umpamane mboten dibuka ngoten buka YouTube saged. YouTube golek ustaz senengane sapa? Ustaz A. Buka wae nek dia ahli nahwu nanti ada pelajaran khusus yang sudah direkam via YouTube banyak. Niku baru sak judul. Lah ilmu waris enten. Ilmu fikih sing dari sing baru dasar, menengah sampai sing jelimet mumet enten. Apa tajwid? Nggih, benerke lisan iki lho nek pas mengucapkan Al-Qur'an iki. Nek moro langsung teng usaha kan biasanya isim. Kecuali orang-orang yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nggih. Alhamdulillah niki promo, kula promo. Niki yo kadang promo. Teng dongeng Pak niku enten pelajaran TPA orang adik-adik yang mengikuti TPA di Masjid Al-Ikhlas segera datang. Niku nek sadurunge maghrib. Nek bibar maghrib wonten TPA bapak-bapak, ibu-ibu lan mbah. Tenang mawon. Mboten saisin ora disuting. Disuting kan isin jenengan justru kok sinau. Nggih. Syarat nggih standar orang ingin belajar punika lupakan umur, Pak. Tapi kebanyakan yang benar, tiyang punika lupakan umur nika dienggo maksiat. Arep maksiat lupakan umur. Nah, niki salah nek niki. Nek arep menuntut ilmu lupakan umur. Lupakan umur. Wah sing teko Arifin. Wah iki lala lagi bocah ngono. Lupakan umur. Ambil yang maslahat, yang manfaat. Lupakan umur. Yang eling-eling umur isin ras itu belajar. Zamane Nabi Khidir niku sezaman kaya Nabi sinten? Nabi Musa. Niku yang paling mulia, yang lebih mulia mana? Yang lebih mulia derajatnya ialah Nabi Musa. Karena Nabi Musa termasuk ulul azmi. Kabeh ulul azmi wonten gangsal sing paling mulia Nabi Muhammad. Tapi dari seluruh nabi, seluruh rasul itu yang paling mulia ulul azmi 5 punika. Satu saat pernah Nabi Musa ada merasa sedikit merasa lebih. Di zaman itu beliau merasa lebih. Maka Allah menguji beliau, ternyata ada seorang hamba Allah di sana yang memiliki ilmu yang tidak engkau miliki. Sinten punika? Nabi Khidir. Mila turun perintah suruh mencari. Akhirnya napa niku? Nabi Musa punika berangkat kalih murid nggih Nabi Yusha bin Nun. Nabi Yusha bin Nun. Menyusuri pantai, Pak, menyusuri pantai sampai nanti bertemu di percabangan samudra atau di percabangan pantai kalau mboten tapi kelingan. Sampai nanti akhirnya ketemu Nabi Khidir. Derajate luweh dhuwur Nabi Musa, ananging suruh menuntut ilmu kepada Nabi Khidir gara-gara babakan apa? Ilmu. Tapi hati-hati nggih. Niki ayat ini dipelintir oleh orang-orang sufi kuburi nggih. Enek embel-embele sufi kuburi. Ya. Yang mereka beristighosah kepada kuburan. Nek ndongakne ahli kubur angsal, tapi nek njaluk teng ahli kubur mboten angsal. Tenang mawon. Iki ora anti, tenang mawon. Orang-orang yang mengatakan kisah Nabi Khidir ini, mereka berdalil ngeten. Wali itu derajatnya lebih tinggi daripada nabi. Karena memang kita tidak memungkiri nggih, sebagian ulama itu mengatakan Nabi Khidir punika mboten nabi, akan ananging wali. Lah, mereka mengatakan wali punika derajatnya di atas nabi. Makanya Nabi Musa suruh berguru
dumateng Nabi Khidir. Lah, jadi dia nggak kesimpulan. Jadi ini Malik itu luwih tinggi derajat dibanding Nabi. Ini merupakan pernyataan yang salah. Mungkin dicek ya Mbak, nggih sing mas-mas sing penuntut ilmu, cek kitab Kasyfus Subuhat Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab. Niku dibahas teng mriku, bagus. Jadi ini pernyataan yang salah. Tetap ketika itu Musa lebih mulia daripada Khidir. Walaupun disuruh merguru. Mila mereka lebih mulia. Jadi mereka berdoa, mereka mengatakan boleh berdoa kepada wali walaupun sudah dipendem teng jero lemah wis dikubur ngoten maksudnya. Kenapa? Karena mereka lebih mulia walaupun daripada nabi. Ya. Ananging niki termasuk pernyataan sing boten leres. Kalaupun nggih ada sebagian umat Islam punika niki saya jawab sesuai fakta fikih nggih. Memang masalah ziarah kubur tentang syadurihal jauh, penempuh jauh, termasuk ziaratul wali, kubur wali, ini ada perbedaan pendapat. Ya, saya katakan ada yang menentang tapi ada yang pengecualian. Kuburan orang-orang soleh punika walaupun syadurihal ini dikecualikan dari hadis yang disebutkan. La tushaddur rijal illa bisalasi masajid. Ini saya buka supaya apa? Supaya kita saling mengerti. Oh, ternyata kayak pemahaman ngoten nggih pun ya wis. Ya. Boleh. Dibolehkan artinya kalau ada orang ziarah wali udah, itu memang ada tuntunannya. Walaupun menurut jenengan itu pendapat yang marjuh menurut jenengan karena jenengan mengikuti pendapat yang melarang karena jauh. Tapi ada pengecualian di kitab-kitab Syafi'iyah. Tapi nek istighosah njaluk dumateng wali sing pun meninggal niku jelas tentu ini salah. Pun balik teng Nabi Khidir wau intine mulia dengan ilmu. Okay. Sampai-sampai nabi yang lebih mulia itu harus menemui untuk berguru. Sing niku lho tiga permintaan ojo dibantah. Ya. Buka surat Al-Kahfi terjemahane mesti nang ki Mbak. Kula target kula niku nek ngajari wong piye carane wong sing sina kali kula niku rumangsa dadi wong bodho. Nggih, niki target kula. Wong ngaji teng kula kudu ben iso kula rumangsa dadi wong bodho. Kenapa? Kalau dia rumangsa dadi wong bodho, dia akan terus sinau. Target kula ngoten. Dene ben tak gawe PR silah buka ngono. Nggih, ben mboten kedawan. Lalu ayat berikutnya Qul hal yastawil ladina ya'lamuna wal ladina la ya'lamun. Katakan wahai Muhammad, apakah sama orang-orang yang berilmu dengan orang-orang yang tidak berilmu? Beda niki teng Al-Qur'an balaghah. Sastra. Artinya pertanyaan yang tidak perlu dijawab. Istilah Indonesia kalau bukan kelingan napa Pak? Retorika, pertanyaan retorika. Di Al-Qur'an banyak seperti ini. Kayak jenengan umpamane gemes karo anake, dolan kae subuh mulih maghrib. Tekok ngene, ijik kelingan omahe to le. Lah ini kan nek dijawab malah mari padu. Lah ini kan pertanyaan tapi apa? Retorika itu mau. Al-Qur'an ini jawabannya apa? Tentu orang-orang yang berilmu tidak sama dengan yang tidak berilmu. Mila mboten heran enten perkataan ulama punika ngeten. Iblis punika lebih takut, lebih khawatir daripada ahli ilmu, wong alim ingkang tidur. Iblis itu lebih khawatir, lebih takut daripada wong alim tapi turu. Timbangannya apa? Dibandingkan orang jahil ahli ibadah. Kenapa? Amargi ngeten Pak. Tiyang punika nek alim lagi turu niku mawon niate ibadah. Sik engko pengaosan rampunge jam 12 Mas. Lampu lho niki Pak, yakin kula lagi pengajian enek kursine iki nembe niki. Biasane orang tahu empuk betah suwe. Lah mulai terus jam itu Mas. Oh, jam 9 lebih. Oh, setengah 9 lebih. Loh, setengah 9 lebih.
Lha niku pertanyaan pinter lebih jam piro. Bar ngisak ya sesuk ya bar ngisak Mas. Isis lho Mbah. Adem, nggih ngagem jaket ngoten mawon. Nggih dipateni ngoten mawon. Nek sedelut ya ketok kok eman men. Jam 12 nggih? Nggih. Tenane. Nggih. Anggap mengke jam 9 dugi griya, dugi daleme masing-masing nggih. Sare. Nggih, ngono semangat ya. Sare bismillah niat turu ibadah muga-muga ben engko iso salat tahajud. Tahajud. Ya tapi mboten napa nggih, mboten napa-napa. Jagane wong enek sing ngeten tahajud, Mas. Lah subuh mboten. Lah kan kadang enten tiyang niku wis mboten turu arep pengen tahajud. Ya, sisan delok bal-balan. Nah, tapi ra subuh. Niki orang sing napa niku? Golek lemburan tapi nek pas kerja mboten mlebet. Sesuke pun di SP. Nggih. Tiyang ninggalke wajib ngejar sunah niku termasuk orang sing niku wau ngejar lemburan tapi orang mlebu kerja. Salat tahajud qiyamul lail mulai jam 12 sampai jam setengah 4 5 juz. Maca ra apa-apa. Bener apa Pak? Nggih, jenengan baca napa niku? Tahajud kalih maos niku enggak apa-apa. Gerak yang ditolerir itu selama ada kebutuhan boleh. Nggih. Masih dibolehkan. Ya sebagian ulama membolehkan membaca sambil salat, nggih. Diwaca salah nene, waca salah nene. Nggih. Ini kelas jenengan paling nggih. Apalane sami kalih kula. Nek Mas Abdul kula lagi percaya wis rasah buka insyaallah hafal. Salat setengah 4 ngantuk. Ya subuhan mboten tangi. Tangi-tangi jam 6:30 putune satus bar sekolah kanthi le. Lah ra subuhan to, Mbah? Niki termasuk apa niku wau ngejar lemburan. Tapi balik teng sing tiang kalih niku wau. Lagi niate pun ibadah. Sebelum tidur berwudu dulu, berdoa dulu. Tidurnya miring ke kanan. Tangi turu nggih, zikir dulu membaca doa bangun tidur. Wudu lagi, ambil wudu salat tahajud. Niku turune wong sing alim. Tapi ibadahe wong jahil, nggih pun. Ibadah senengane ngreko-ngreko, digawe-gawe, nggih. Kon sinau wis pokoke ngene tok marahi mbae dhisik. Artinya dia akhirnya apa? Tidak menerima masukan. Nggih. Sinau mboten purun. Pokoke ndelok prakteke biasane ngene. Ampun biasane ngene. Nek biasane ngene jenengan mungkin dipindah tengah Afrika apa dipindah pas haji ngoten ya pun bingung. Soalnya nek tiyang mereka madhabe pun benten, akhirnya nanti ada. Mung kadang lho lihat tiyang salat, oh, kok salat kok gendong anak, salat kok karo mlaku, ini gumun. Nah, itu karena enggak paham fikih. Jadi ampun gumunan. Tiyang punika nek sinaune kurang biasane gumunan, nesunan ora trimonan. Kagetan kula tambahi 4 niku. Alhamdulillah sakniki niku anu Pak. Zaman maju. Kula jujur nggih. Cilikan kula niku tahun sekitar 97, 95 punika dhisik nek teng nggone kula menika lho. Gerhana niku nggih pun grahana. Ora enek kok info salat gerhana mboten enten. Eneke malah info apa? Pitike anu dioyak-oyak. Terus enek sing napa niku kentongan. Enek sing ngetim barang niku. Nah niku. Nah, padahal niku mboten enten asal usule babagan apa agama Islam enggak ada. Kalau itu dianggap budaya, monggo itu budaya silahkan. Tapi kalau sampai ada keyakinan itu babakan akidah Pak. Engko nek momane ra dituruti engko anake lahir lah ngeten-ngeten. Nah, kaya Grauno. Grauno ki buta. Lah, iki dipangan buta dikentongi lah. Mang lihat jenengan insyaallah banyak yang lebih sepuh kali kula. Artinya saged ningali mirsani kan perubahan zaman. Sakniki
enten teng donge niku nek salat gerhana mesti ana insyaallah. Ya. Mesti ana insyaallah. Apalagi nek gerhana matahari mesti insyaallah nggih. Nek gerhana bulan biasanya gagale gara-gara napa? Mendung ya. Mendung. Ya, walaupun sebagian teman-teman kita tetap sholat walaupun mendung karena sudah sesuai dengan prediksi napa niku hisab napa-napa atau di tempat seterdekat juga sudah terlihat ya monggo. Silahkan itu istilahnya masalah bikin niku walu ampun kagetan gumunan nesunan niku wae. Intine sami mboten wong berilmu kalian mboten berilmu. Mboten sami benten. Luwih apik sing berilmu napa mboten? Berilmu. Nek wong berilmu carane kudu nuntut ilmu apa cukup banyune Pak Ustaz niki tak idoni cucu-cucu terus diombeni siji ngoten. Sinau. Ya mbok lah mbok roti kula niku tak terus tak jenengan gelem sisane ngoten ora nambah, ora tambah berilmu, ora tambah saleh. Nggih. Kecuali kalau itu jasadnya Nabi. Nggih, nek jasad Nabi ada barokahnya. Iya. Nabi niku dhisik air liurnya, keringatnya buat rebutan. Karena memang ada barokahnya dari situ. Nggih, niku jasadnya Nabi. Berarti nek ustaz sing kurang ngajar dikiasne lho. Ngakhire nek soalaman ngasih ngene gitu. Ya boleh ya, mencium tangan itu boleh. Tapi kalau terlalu berlebihan kayak niku wau. Air liure ngasih keringat nggo rebutan nggih, kurang pas nggih. Kalau ada ustaz yang begitu kan ustaznya kudu ngeling nggih. Ampun malah merasa nyaman, penak ya. Ayat berikutnya yarfa'illahu ladina amanu minkum waladina utul ilma darajat. Ya, Allah akan mengangkat derajat orang-orang yang beriman dari salah seorang kalian. Artinya enggak semua orang. Dari orang-orang yang beriman ini kan enten sebagian minkum min tabaid sebagian. Jangan-jangan pengen sing sebagian apa pengen sing rata-rata ngoten mawon. Yakni orang-orang yang beriman ya yang diberikan utul ilman, ya juga diberikan ilmu. Di sini nek sing sinau bahasa Arab niki pakai darojatin. Darojatin niku jamak muannats salim. Artosipun derajatnya ini tidak disebutkan. 1 derajat, 2 derajat, 3 derajat tidak disebutkan. Bisa mungkin miliaran derajat. Sing dimaksud derajat di sini ialah besok teng surgane derajatnya tinggi. Bahkan nanti bisa bertetanggaan dengan derajatnya para nabi. Karena apa? Al ulama'u warasatul anbiya. Para ulama punika napa? Pewaris para nabi. Maka sifatnya akan memiliki kesamaan. Cara hidupnya akan memiliki kesamaan. Enten sing rada pahit sithik, cobaannya juga akan memiliki kesamaan. Nggih. Nggih. Jadi kalau ada ustadz yang diuji, nggih, terkadang itu belum tentu ustadznya salah, belum tentu, nggih. Jadi jangan saat ini rada hati-hati nek ndelok HP nggih. Ya, hati-hati. Ayat berikutnya innama yaksallaha min ibadil ulama. Innama niku sak temene. Enek lafat ma tambahi ma. Dadi sak temene yo mburi kita. Sak temene yo mburi kita. Sak temene nggih. Di Usna niku putrane Pak Asep. Umpamane anake bersih tok Mbak Usna. Nek pakai ina tok, artosipun mbur sak temene tok. Artinya masih ada kemungkinan ada anak yang lain. Tapi nek pakai innama di Usna kuwi putrane Pak Asep, daluse mbur bener-bener mbur sitok iki tok til putrane Pak Asep. Itu beda ina sama innama. Nggih. Sak temene mbur iki tok. Yaksallahu min itu. Sing takut, sing yaksha, khosyah maring Allah niku hanya dari golongan hamba-hambaku, yakni mereka para ulama. Ulama punika jamak punika akeh. Luwih sangka setunggal. Setunggalipun nek siji ngaranine alim. Alim niku tiyang setunggal alim. Nek wong akeh alim namine ulama. Nggih. Nek bahasa Indonesia plural, single plural. Lho niki mbah-mbah wis rasida. Sing gampil-gampil men.
Apa itu khosyah? Khosyah punika Pak, Bu. Khosyah punika takut disertai dengan pengagungan. Dan ini termasuk bentuk ibadah. Ya. Temene khosyah punika khauf. Khauf punika takut. Khauf punika takut. Nek takut itu belum, nek khauf belum tentu khosyah. Tapi nek khosyah itu pasti khauf. Nek khauf niku cuma takut biasa. Contoh orang takut kalih macan. Tapi apakah ada orang yang takut macan karena dia mengadukan macan, menyembah macan? Enggak ada. Ya. Mila termasuk perkataan yang bodoh 3 tahun yang lalu. Wong kok wedi karo corona, kudu wedine karo Allah. Iki bodoh. Karena kita takut dengan corona itu takut sebatas khauf. Takut kenaan corona mati. Iki biasanya angel wong sing biasanya dhisik jaman dhisik. Kon nganggo masker angel. Dikandani kon salate nang omah nggih angel, jaga jarak nggih angel. Wong wedine. Nah, niki karena dia enggak memahami. Padahal wong sing ngomong pinter MUI kuwe peraturannya pun jelas. Rumah sana pun lebih pinter sampai MUI ngene kadang. Niku dhisik. Jadi khosyah. Khosyah punika sing gadhahi khosyah punika dari kalangan para ulama, ini orang berilmu. Tiang punika Pak Bu, nek gadhahi khosyah ngerjakne amalan wajib menika enteng. Karena apa? Dia khawatir takut tidak bisa nanti punya timbangan kebaikan di akhirat. Kalau ada maksiat, kalau ada hal-hal haram, dia sangat takut untuk menerjangnya. Kenapa? Khawatir nanti kalau diazab di akhirat. Jadi besar kecilnya khosyah punika sesuai dengan kadar ilmu. Masuk hadis. Niki singkat-singkat mawon. Man yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Yufaqihu fiddin. Saking sahabat Muawiyah bin Abi Sufyan, hadis muttafaqun alaihi. Muttafaqun alaihi atasipun diriwayatkan Imam Bukhari, Muslim dan sepakat secara matan dan lafaz. Karena kadang Sahih Bukhari, Sahih Muslim kadang diriwayatkan Bukhari Muslim, kadang beda lafadznya. Tapi ini sama. Man yuridillahu bi khairan, barang siapa yang Allah kehendaki kebaikan bagi orang tersebut, bagi man tadi. Khairan di sini nek sing bahasa Arab pakai lafadz tanwin nakirah. Artinya kebaikan yang global, banyak, tidak terhitung. Dan banyak aspek, keluarganya khairan baik, hartanya, rizkinya baik, anak-anaknya baik, umurnya baik, waktunya baik, dunianya baik, akhiratnya sing paling penting baik, surga. Kalau Allah kehendaki kebaikan khairan pada orang ini, yufaqihu fiddin, pasti Allah akan jadikan orang ini faqih akan ilmu agama. Lah enak Mas, ahli ilmu tapi nggih. Teng ayat-ayat menika disebutkan atau di hadis-hadis menika penjelasan ternyata juga masuk neraka. Ini termasuk tidak faqih. Kenapa? Nanti ada. Saya Syaikh Fauzan menika teng Syarah Qawaidul Arba' dibahas. Saya tapi lupa ayatnya. Disebutkan yang mereka zalim terhadap dirinya, ya, berbuat dosa dengan kejahilannya. Dengan kejahilan di sini para ulama enten sing tanglet. Ada yang tanya, sebagian orang ada yang bertanya, oh dadi ini dia gak sengaja. Dadi ini nglakoni dosa mergo gak ngerti. Bukan. Justru sebaliknya. Di tafsir kata Syaikh Fauzan justru sebaliknya. Wong bodoh nglakoni dosa itu karena apa? Wis ngerti hukume tapi diterak. Maka disebutkan dijahilin. Wis ngerti nek duwite niku iso diternak. Pun paham ini kan. Niku dosa. Dhek wis ngerti. Jane wis ada sinau agama, engko ndak malah ngerti. Wah, ternyata malah teng baktek menika ditulis nih. Wah, riba itu haram, ngene. Ya. Ya dia akhirnya tetap tahu. Wis tahu tapi diterjang. Lah ini namanya orang bodoh. Makanya dia bukan faqih. Umpamanya enten alim, seorang ustadz
sampai nanti akhirnya masuk neraka. Oh, jadi ini hadis ini salah, nggih mboten salah. Karena orangnya itu ada kemungkinan-kemungkinan. Karena wis ngerti hukumnya kok diterak lha ngopo. Nah. Atau mungkin naudzubillah min dalik, ketika dia menuntut ilmu niatnya apa? Niatnya riya. Niatnya riya. Enten hadis kan tentang arba'in hadis nomor 4 niku. Enten seseorang beramal dengan amalan ahli surga. Uripe contoh 3 tahun. Jadi umur balik sampai 59 punika dadi wong saleh terus. Sampai menjelang akhir hidupnya jarak dia dengan surga karena amalan orang surga hanya tinggal 1 dhira. 1 dhira sak meter. Sak meter ini namanya 50 cm. Celak mboten kali surga? Celak. Akan tetapi Allah takdirkan dia di akhir hidupnya mengamalkan amalan ahli neraka. Fayadkhuluha, maka dia masuk neraka. Ada sebagian lagi, ada orang yang selama hidupnya melakukan amalan-amalan jelek sampai dia menjelang wafatnya itu jarak dia dengan neraka tinggal 1 dhira ini. Akan tetapi di akhir hidupnya yang tinggal 1 dhira niki dia melakukan amalan sedikit amalan-amalan ahli surga. Fayadkhuluha, maka dia akhirnya masuk surga. Sebagian ulama bagus argumennya. Oh, enek sing tekok kan. Iki dadine gak adil lho, ora adil. Lah mosok salat pirang-puluh tahun akhirnya mlebu neraka. Para ulama yang cerdas tadi jawab, orang ini nalikane amalan-amalan ahli surga namung golek gunggungan ben diuji. Maka enggak berlaku. Hati-hati ya. Lah ngenten Mas. Wis teko pengajian terus, tapi ra pinter-pinter. Jadi ini gak masuk hadis iki. Kita jawab. Nanti jawabannya di hadis yang panjang berikutnya, tapi ketinggalan pun selesai waktunya. Mboten sampean mawon. Zamannya Imam Ahmad. Zamannya Imam Ahmad punika nek ceramah Pak, Imam Bukhari, Imam Ahmad punika sing hadir 1000 orang. Nek saat ini kan 1000 orang itu cuma bisa ditemui ketika pertandingan sepak bola Argentina melawan tim Indonesia nek ben kuwi. Utawi kampanye saya butuh orang ngasih, kecuali kok ngundang ngoten niku. Tapi ini para ulama sudah biasa. Lah piye ora enak mikrofon iki? Seperti itu hebatnya orang dulu. Ora enak mikrofon tapi bisa menuntut ilmu. Estafet Pak. Estafet. Jadi umpamane niki Imam Ahmad ngoten nggih. Man yuridillahu bi khairan. Kula sampai ini sing ngarep dhewe, murid kula. Man yuridillahu bi khairan. Terus Mas Asep nyampe ning gurine, sampai nanti belakang. Akhirnya 1000 orang ini bisa mendengarkan ilmu. Pengajiannya ngono Mas, tapi yo pinter-pinter ya karena tadi benar-benar bersungguh-sungguh ketika menuntut ilmu. Balik. Di zamannya Imam Ahmad punika nek sinau agami nggih, sinau agami punika 80%, bahkan 90% punika tidak membawa catatan dan ora arep ngapalke. Sing bener-bener nyatet, sing bener-bener ngapalke punika sinten? 10% saja dari murid-murid Imam Ahmad. Ketika ditanya kenapa? Kenapa yang 90% ini? Jawabannya pun pripun? Saya ngadep belajar kepada Imam Ahmad, pengen lihat adabnya Imam Ahmad, pengen ngerti akhlaknya tiang alim, tiang soleh. Sebagian ulama lagi supados angsal barokai wong alim. Lah niki jawab niku lho, kerancuan lho nek gak fakih dene uga dikendaki baikan. Padahal wis ngaji terus mendino, ya mergo wis mergo wis kadung sepuh menurut ilmune. Enggak masalah. Kalau dia tidak bisa menjadi fakih walaupun sudah berusaha karena umur nih. Karena umur bisa jadi dia kecipratan kesolehan, kecipratan barokah tiang-tiang soleh sing di majelis ini. Sami. Tiang punika nek mor-morane tiang mendem, ya engko sesuwe
saya tetap melu mendem. Nek tiyang niku amorane tiang-tiang ahli sedekah, insyaallah kok sithik-sithik rakyatan 1000 2000 yo ketut melu sedekah. Soalnya ceritanya nggak jauh-jauh dari sedekah, tidak jauh-jauh dari sholat tahajud, sholat jamaah di masjid seperti itu. Pun mang banding, jenengan insyaallah pun paham lah. Wong sensus lah. Engko nang warung kono morporane sapa mesti kok. Nah, nek ketemu Pak Kai wis omongane ra ado-ado. Nek ketemu Bagol Pitik ya paling kok obrolane ngono kae lah. Nek ketemu Mas Asep ngobrolane ngono kae nah. Omong ketemu Mas Arifin seperti itu. Jadi seseorang punika nggih, tapi secara keumuman intine niki Imam Nawawi nyebataken supados kita ayo nek pengen dikehendaki kebaikan yuk belajar ilmu. Sebagian ulama pakai namanya mafhum mukhalafah. Faham yang berkebalikan. Dibalik hadis ini. Jadi barang siapa yang tidak dikehendaki kebaikan, mesti wong ingko arti gawe Allah males sinau agama. Dibalik. Maka jenengan harus suudon kepada dirinya sendiri. Nah, ini dilihat ya. Nek ustadz ceramah niku ampun suudon karo tanggane karo ngarepe karo sebelahe. Wah iki bocahe teko rasa. Jenengan ki ambak mawon. Rasa duting-duting. Iki aku. Kalau kita kok ketika timnas main 5 menit ya. Enten hadiah mboten iki? Mboten tak tekone sisan. Nek benjing enten. Enten benjing meng teko. Jenengan paling isin teko. Tak tekone sisan. 5 menit melih. Jenengan kedah suudon. Kok aku luweh ninggalke ceramah kajian nggone Mas Asep nenggone Mbah Kartowiyono Mbah Dasih, enek rotine, enek teh, enek sneke gratis. Malah kok nonton Persis Solo tiketnya piro Mas Abdul? Tidak. Saya katakan tidak haram. Saya tidak katakan haram. Cuma ini meninggalkan perkara yang lebih utama. Umur niku terbatas loh Pak. Jenengan karek milih. Sami Imam Syafi'i kula jenengan sama. Sedinane Pak 21 jam, tapi kan beda. 1 jam ngrasani, 1 jam nyamang bojone tanggane, 1 jam ngapusi, diurutne niku dosane. Sedangkan Imam Syafi'i atau Imam Nawawi itu 2 jam belajar fikih, 2 jam berikutnya belajar faraid, 2 jam sedina full. Ya. Jadi kesimpulannya kalau jenengan tidak ada greget sama sekali ngang sukawuruh khususipun babakan ilmu agami harus tuudon kepada dirinya gek aku ora dikendaki jadi orang baik. Yo aja pasrah. Purun neraka purun Pak. Boten. Jadi harus dilawan rasa malesnya. Nggih. Makaten nggih, Bapak-bapak, Ibu-ibu, hadis ingkang pertama sekaligus penutup saking pertemuan punika. Mugi-mugi kula panjenengan sami ditambahkan oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu yang bermanfaat, rezeki ingkang barokah dan amalan soleh yang Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana hablana minas solihin, Rabbana hablana minas solihin, Rabbana hablana minas solihin. Makaten saking kula, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Disambi diunjuk oleh daerahnya